Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Melajengaken masalah hukum-hukum Islam. Juz awal jelaske rukun Islam wonten 5, syahadat, salat, zakat, poso, haji. Ini juz kalih niki gentos hukum Islam nggih wonten gangsal, wajib, sunnah, mubah, makruh, haram. Pramila satu persatu lantaran aktivitasipun wong urip niku mboten lepas saking hukum gangsal niki. Nek mboten cemplung nek mboten tenggene fardhu utawa wajib yo mlebu tenggene sunnah. Nek gak nang sunnah yo nang mubah, nek gak nang mubah nggih teng makruh utawa bahkan tenggene haram. Makanya aku ini masuk ke dalam ruangan yang mana ngoten kita pelajari sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Soal ma iku apa al mubah utawi kang aran mubah. Jawab huwa utawi mubah iku alladzi perkara ya juzu kang wenang bil insani ketuwi menungso apa fi'luhu nglakoni alladzi wa tarkuhu lan ninggal alladzi. Fala tawaba mongko ora ana ganjaran iku maujud fihi ing dalem alladzi wala ing balan ora ana siksa iku maujud. Isek kemutan jaman semanten fala tawaba ai maujudun ai iku maujudun wa hukmu laka hukmi innal fil amal fangsib biha munakkar bihat asar jeng wasya'a fi dal babi isbatul khabar idal muradu ma'subu fi bahar ay maujud. Jawab huwa utawi mubah iku alladzi perkara. Mubah niku perkara sing wenang dilampahi kangge menungso ya wenang ditinggalno. Lamun nglampahi utawa ninggal ora ana ganjarane ya ora ana siksane niku mubah. Boleh dikerjakan, boleh dilakukan, di situ tidak ada pahala, tidak ada siksa pun. Ganjaran ya ora ana, siksa ya ora ana. Mbok lakone ya sak karep, mbok tinggal ya sak karep niku mubah. Soal mal haramu maiku opal haram utawi kang aran haram. Jawab huwa ya al haram iku al wajibu perkara kang wajib apa tarkuhu oleh ninggalake al apa tarkuhu ninggal al. Paman mongko te sapa iku fa'alahu nglakoni sapa man ing al wajib yanalu mongko bakal merkoleh sapa man ing oban ing siksa. Pemanan sapa nge iku tarokahu tinggal sapa man ing al wajib yanalu mongko bakal oleh sapa man sawaban ing ganjaran. Contoh kasur bil khamri kaya dene ngombe arak. Haram niku napa? Haram niku perkara sing wajib ditinggal, berarti suwale kalih sing fardhu. Lek fardhu kudu dilakoni, lek haram kudu ditinggal. Mula sing sapa wonge kok nindakno kok nglakoni ancamane siksa, wong sing ninggalne piyambakipun angsal ganjaran. Iki suwalian saking haram. Napa suwalian saking fardhu, suwalian saking wajib. Wajib nindakne oleh ganjaran, ninggalne siksa. Lek haram niku nindakne oleh siksa, ninggalne oleh ganjaran. Soal mal makruh ma iku opal makruh utawi kang aran makruh. Jawab huwa utawi al makruh iku al mustahabu
perkara kang den sunahake, perkara kang den senengi, kang den sunahake apa tarkuhu ninggal al. Paman mongko te sapa ing tarakahu ninggal sapa man ing al mustahab yanalu mongko bakal oleh sapa man tawaban ing ganjaran. Paman lan sapa ngefa'alahu nglakoni sapa man ing al layanalu mongko ora bakal oleh sapa man ing loban ing siksa. Makruh niku barang sing disenengi, sing disunahne kanggo ditinggal suwaleke kalih sunah. Lek sunah niku dianjurkan untuk melakukan, diremeni kalih Kanjeng Nabi ditindakno ya sunah qabliyah ba'diyah lan lintu-lintunipun sunah rawatib tahiyatul masjid niku dipun remeni Kanjeng Nabi ditindakno. Tapi lek makruh niki apike ditinggalke. Sing sapa kok ninggalke piyambakipun angsal ganjaran, dan barang siapa yang melakukan maka dia tidak mendapatkan siksa. Ora oleh ganjaran tapi ora mboten disiksa. Terus walian saking sunah, makanya gampangane niku wajib niku walian saking haram, makruh niku walian saking sunah. Lah nek mubah niku di tengah-tengah ya ora ana ganjarane, ya ora ana siksane. Iki ruang hidup aktivitas manusia yang mbakipun mulai balik niku mboten lepas saking hukum gangsal niki. Pramila perlu dipahami, oleh aku gak masuk nanggone fardu berarti masuk tengene sunah, mboten masuk tengene sunah masuk tengene mubah, mboten masuk tengene mubah masuk tengene makruh. Aja sampai masuk tengene haram. Nah niku piyambakipun mboten ngertos pripun ento bedane aku iki lagi piye. Mbah niku sing skala umum napa sing skala khusus. Contohnya tengene salat niku enten perincian iki sing hukum fardu, iki sing hukum sunah, iki sing makruh, iki sing haram to batalke lan sak piturute. Enten bacaan-bacaan, enten tindakan-tindakan penggawe sing sunah, penggawe sing makruh, penggawe sing haram, batalke salat lan sak panunggalane. Tidak lepas saking hukum gangsal niki, pramila perlu dipahami lan mugi-mugi kula lan panjenengan sami saged memahami, mugi menawi saged memahami iso ngempakne awak iki piye, aku kudu piye ngoten rasane. Waspada dateng laku lampah kula lan panjenengan sami ben selamat. Mugi-mugi manfaat. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.